Iya, no. Terus no motor sampai nuwun terus no motor. Jawir. Wantol entun asik.
kamera biasa lali. Lah gak enek pelicine neh kok ya lali ya bener. Ayo dandor rene. Mas Parjen nanti. Ya Bilang kalong iki. Lah iya. alamat masuk TikTok iki kok. Lah ya viral iki. Ya. Kelam kalong. Yo. Elok tenan pokoknya. Emosi. Yuk. Ayo. Amin. Ayo lo.
Monggo Mas Ledeng, lan rekan-rekan sedaya kemawon. Iki Pak DRB ayo lo Pak D. Lah ndi mau? Sangune ning ndi sangune? Pandemen Susuna Cokak, Tayub. Keparan tindak mriki.